Semar nek tekan negara Ngastina ajeng manggahi pinten miliar? Pinten triliun? Saman tahu Semar niku mata duwiten. Saman tahu ngerti lho, Semar niku teng pundi-pundi njaluk bayar? Mboten. Semar niku ndongani sajen wae digawe dit ra gelem. Semar niku mimpin genduran wae disangoni ora gelem. Apike Semar teng mriki niki lho. Nek perkara negeske impen tok Semar terus njaluk duit miliar, duit triliun. Niku anggepe bapak kula niku mata duwiten wae piye? Heeh. Nek bapak kula niku duweni penemu duweni jati diri ora gelem rawuh teng negara Ngastina, niku sebabe bapak niku duwe gegayuhan. Inggih menika mbangun desa. Monggo syarate angel, syarate kudu digayo. Nek bapak ninggalke desane teng negara Ngastina tegese bapak niku mementingkan diri sendiri tapi tidak mau tahu tentang keadaan orang banyak. Wah. Edian Bagong kata-katane apik. Meneng sik Antasena. Wah. Wak totok ndasmu lho kowe. Weh, lali aku tak kira kowe bolone Durna. Ana mburine Durna e. Nun ngapunten niki lagi serius sampun dikisra omongan kula. Lho, terus sampean kok dadi nek pancen kok ora gelem tak boyo marang negara Ngastina, kowe tak ruda paripeksa. Bapak ngendika, napa sampean mboten wedi niki enten lancur Pandhawa. Anak-anak Pandhawa. Selagine bapakne anak-anak Pandhawa wedi karo aku, apa meneh bayi-bayi, putu-putuku, anak-anak Pandhawa. Aku ora wedi. Nun sewu lho, mulutmu harimaumu. Kowe nek omong nganggo dipikir, ngoten. Nek ngendika nganggo dipikir aja waton ngendika sak penake dhewe. Nek sampean ngendika sak penake dhewe, ngrekoso urip sampean teng Karang Kadempel. Terus kowe arep ngapa? Kula mewakili bapak mboten ajeng tindak teng negara Ngastina. Lho, piye? Tegese kowe wani karo Begawan Durna. Lho, piye ta cah iki? Posisi ngene iki mboten ateges kula wedi. Kula wani sekecap padha sekecap karo sampeyan niku merga kula wani penemban. Ora kok kula perkara wedi. Kowe wani merga nek kene ana anak-anak Pandhawa. Lho, mbok kandha bali. Ijen padha ijen karo sampeyan. Nganti sampeyan iso menang karo aku. Meguru karo wis 20 taun. Gong. Kuwi rapisan rapi dumedi gawe masalah kaya ngono. Gong. Wah, apa itu? Mbok wis kemundur kuwi perkarane bapak kok. Santai wae to. Kowe goblok kok goblok piye? Ha iki nek ora digawe masalah terus piye mengko bar limbukan bubar. Nganggo utek ngomong. Kene iki ya karo mikir padake. Perlu apa jenenge iki? Ana pembelaan saka aku. Aku buka toko tas ki ning tanah-tanahku dhewe ning nggon-nggon aku dhewe. Kok dadi aku dadak ngenehi sopir-sopir bis ngopo? Lho, kok sik sopir bis sing nggawa tekan kene gong kudu ngenehi tip. Kaya aja nganti kowe malak terus rezeki tok pek dhewe. Nek carane kaya ngono, ora mung kowe tok sing kapitunan ning tangga teparus anak kadang padha kapitunan. Mula sing kompak. Ayo, nek diparingi paringi semene bareng-bareng. Men kabeh mengko nek kondang kabeh tekan kene kabeh dodolan kabeh kerejeken kabeh. Ngono lho, Gong. Terus aku kon menehi. Heeh. Aja malak, tandane lho, rezeki iki nek malak sudone cepet, Gusti ora paring meneh. Percaya karo aku. Nek rezeki kowe ora malak, diratake karo tangga teparu, diratake karo sanak kadang, diratake karo sing wajib nampa rezeki kuwi. Wo, arep mung entuk sithik ning ajeg. Entuk sithik ajeg tinimbane akeh ming sepisan. Pilih ndi? Pilih kabeh. Lho. Pilih sithik ning ajeg. Ah, nek sithik ajeg kudu tumindak kaya ngono kuwi. Apa-apa ki digawe sayuk rukun. Mat sinamatan daya dinayan. Ngono lho. Ha ta? Ha iya. Piye rasamu? Loh. Ngopo e? Len dodok kena keprak. Terus piye nek menurut kowe? Nek pancen ngono wis kompak aku ya saiki melu. Lah ngono. Nek ora kompak ki bakal ya dadine ora apik. Nek kompak nyawiji tunggalan ki apa wae wis togong. Sing bagot sing abot bakal dadi enteng, sing angel mesti bakal dadi gampang. Lho, ya ta? Sithik akeh disyukuri, aja malak. Oh iya. Ngono lho. Aja terus koyo entuk rezeki akeh terus ora mbrebel sithik-sithik. Oh, nek kaya ngono kuwi ora ndek kanca, ora ndek sedulur. Heeh, ya, Tru. Ah iya, wiwit saiki kudu kaya ngono. Siap. Wis saiki aku arep
padha karo kanca-kancane. Ya, ngono kuwi. Ah, syukur nek wis ana siji sing diudari, angka loro bab budaya. Bab budaya kuwi ya kudu dijaga. Merga iki awake dhewe mapan ana ing tanah ingkang kebak budaya ingkang wis dadi tinggalaning para nenek moyange awake dhewe mbiyen. Awak dhewe wajib nglestarekake. Ngono. Lah kok saiki padha diya diniya. Gareng wingi wis gelem jatil kok saiki wis ora gelem. Malah nek ana jadilan lunga. Aku ana sing ngandani nek jadilan ki musyrik kok ya, Pak. Ana sing ngandani nek jadilan kuwi nyembah setan. Sing kandha sapa? Hah? Sing kandha sapa? Ya ana pokoke ya ana. Pokoke budaya ya wayang barang kuwi ora apik, wayang kuwi ora becik. Dugangane cangkeme kuwi wong. Kowe iki ora kok nyembah wayang. Wayang ki dadi tuntunan, tontonan, tatanan lan tantangan. Kowe tak omongi ya, wong ndelok wayang ki nek tenan-tenan le ndelok mesti bakal entuk ngelmu sing apik, ngentuk ngelmu sing becik, entuk tuntunane falsafah Jawa. Ngono. Wong Jawa ki alus, wong Jawa ki kebak sasmita, ora kok cobloko. Mula jroning wayang iki digelar kaya ngene iki padha didhawuhi ngonceki sasmitaning lakon sewengi mau apa, becike nggo nendi, alane nggo napa. Kuwi ayo padha dionceki iso nggo sangu jroning urip. Ngono. Lah kowe kok percaya karo wong kono-kono sing ora seneng karo budayane awake dhewe. Mongko kuwi wong Jawa, kok nglarang adat budaya Jawa. Uteke wis kuwalik. Nggih. Nek kowe dadi wong Jawa, aja gelem kowe dadi wong liya. Ana tetembungan, kowe aja gelem dadi tamu nang omahmu dhewe, aja gelem dadi wong liya nang negaramu dhewe. Lincak blangkon surjan jarik kuwi tok upakara sing apik, aja diganti sandangan liyane. Wong nyatane kuwi ya sandangan apik, ya sandangan becik. Iket iki bakal ora le nyolong. Lah kok dadi disalahke iki luput nggo napa? Kowe kelingan ora? Wayang iki mbiyen dienggo nyebarke agama karo Njeng Sunan Kalijaga. Lah kok dadi ana sing muni kaya ngono kuwi? Nek kira-kira isih seger mangan pari tanah Jawa, isih wareg mangan wari tanah Jawa, isih seger ngombe banyu tanah Jawa, ayo do nguri-uri kabudayan Jawa. Ana tetembungan di mana kaki dipijak, diisi tu langit dijinjing. Tegese nek di papan kowe mapan ki ngreganono budaya kono. Aja kok malah tok singkang-singkang kowe ora ndek tangga, ora ndek kanca. Urip ki ora iso nek ora bebarengan, urip ki ora iso nek ora sesandingan. Sok nek mudhar arep mangkat nang kuburan dhewe apa kowe? Nggih, Pak. Kowe kudu duwe jati diri. Lah iki lho. Wong ki nek ora duwe jati diri, wekasan ora iso ngendhaleni diri, terus ming rubuh-rubuh gedang. Kancane gayeng ngalor kowe melu ngalor, kancane gegeran ngidul gayeng ngidul kowe melu ngidul. Mergo kowe ora duwe jati diri. Mula jati dirimu ki ketokno iki lho, jati diriku wong Jawa. Ya aku kudu tresna budaya Jawa, ya aku kudu seneng budaya Jawa. Wong kuwi budayaku, kuwi budayane leluhurku. Ngono. Kampleng ya itu. Sapa? Sapa? Gareng iki. Lho kok gareng iki? Gareng iki ming kurban kok. Gareng iki ora salah kok arep dikamplengi ora. Sengit tak mulane saiki kok sing teko latihan jadian kok kurang siji iki bol gareng iki lho. Kowe iki ape lho reng dadi celeng? Celeng matamu iki ora. Ora ana sing iso kaya kowe iso bijik-bijik mergo sikile pincang. Nan trampe nek joget mula aja. Kuwi iki ora apa-apa rek. Wis ta? Ora apa wong kowe iki mung budaya. Jroning atimu aja nganti kowe percaya karo kapercayane liya kejaba mung percaya marang panguwasaning Gusti Akarya jagat ngono. Sing kandha sapa kuwi? Ya ana kuwi sing nyebutke kuwi engko nek kowe nglakoni kaya ngene iki dosa. Kowe nek nglakoni kaya ngene iki dosa. Lah iki lho, Pak. Aku ora seneng karo wong sing sithik-sithik ngarani dosa. Sithik-sithik ngarani dosa iki apa dhek iki ponakane sing gawe urip apa? Sing nemtokke dosa iki mung Gusti. Ngono lho, reng waton kowe ora nyembah jarane, kowe ora nyembah karo demite. Kuwi ora apa-apa, kuwi budaya. Ya, Tru. Ngono lho bener. Bagong ki arep wong kucluk ngene malah pikirane cerdas ngono lho. Ayo ta, ora sandadak piye-piye. Oh iya sesuk tak menyang truk. Wis kowe iki ndek jati diri. Iki budayamu kok arep ugrek-ugrek. Lah, nek wis kowe eling saya aku tak omong, nggih Pak.
Aku kira kepengin bangun desa. Bangun menah. Sengit tau anggere titik-titik bangun, bangun. Kaya materiale iki cukup. Sik to, Gong, kose. Aja nesana susih. Kuwi kon njur titik bangun, titik bangun. Ah, jan wis ngatimu iki karepe piye to ya? Ngatimu sapa? Kae bakule tas pojokan kae wong mblegentong dhewe pancen. Wanto. Ha iya. Titik-titik bangun. Heeh. Semari nganti kesel kok iki mbok ya wis man. Liyane jalukane kuwi engko ndak duka. Ndak ora seneng. Nganti aku iki ngarang lakon ning panggung lho. Mergo mung bangun. Ngladeni para penonton ki kudu beda. Ayo ngene iki sok pecah ndase suwe-suwe. Ha iya. Nek yo ngene lho, Gong, malah justru kuwi dadi pamecut tumraping kowe kudu selalu berkreativitas, selalu berkreasi. Engko nek kowe ana ning nggon streaming ditulisi Semar Bangun Desa, ngono kuwi terus jejerke beda, ora ana tokoh-tokoh sing biasane kuwi penonton tertarik. Lho, kok ngene? Piye iki engko critane? Ngono. Ngomongnya karo iso wae kene iki. Wis ndase kesel. Ayo kudu dilakoni. Wis kesel bayare ora full. Pak Desa anu Wanto ki sapa? Kowe karo Pyai Manding ki piye? Kowe ditimbali nang kene ping bola-bali. Oh, aku nek ora tresna ora. Ha iya. Kabeh iki manjing dadi sedulur. Mula sing jeneng budaya iki ora kok mligi menggo golek dhuwit. Heeh. Ning nggo srawung karo nggo ngibadah, darmaning wong seni iki ngene iki, Tru. Oh. Dharma iki tegese kewajiban nglakoni urip bebantu marang sak padha-padha. Lah, aku isane nyumbang ya mung nyumbang kaya ngene iki. Heeh. Nyumbang lumantar seni, nyumbang lumantar budaya kanggo ngatonake tresna karo pepundhen-pepundhenku sing lenggah ana ing Manding kene. Iya, ya bener ngono, Gong. Heeh, ora apa-apa, ora masalah. Terus piye, Pak? Kersane? Aku pengen bangun desa. Piye? Areng kowe dicor ya? Yo. Apa si Wanto ae dicor? Dideke nang protelon kae men. Nggo dadi apa jenenge iki? Anake wae dicor. Oh, anake wae, Pak. Aja. Lidike ra jamak-jamak. Kosike. Bangunku kuwi ya mung sarana bangun lahir lan batin. Tegese bangun lahir kuwi wewujudan ingkang kasat mripat, bangun batin kuwi bangun bebarengan ayuta. Saiki rasa pangrasa ati pikiran ditunggalake. Awake dhewe iki wong sak desa. Yen wong sak desa manunggal tetunggalan dadi apik, wis to, percaya. Desa tanggane sesuk mesti meri. Nek desa siji dadi desa loro dadi kebak karukunan, desa loro dadi desa selu, dadi sak kecamatan, dadi sak kabupaten, munggahe dadi sak negara rukun apa ora kepenak uripe awake dhewe. Bener Pak menika. Ling terus kersane Bapak pripun? Niki anak-anak mung kari nderek, anak-anak mung kari manut kersanipun Bapak Semar. Nggih. Kersane Bapak pripun kula kantun nderek. Nggih. Kersane Bapak pripun kula kantun nderek. Aku ana syarat-syarat sing kudu dilakoni. Syaratipun menapa, Pak? Syaratipun menapa? Syarate apa, Pak? Apa anak-anak kon urunan semen loro-loro? Semen loro-loro nggo ngapa ora? Ayo mbantu Bapak, kowe wedi reng. Sakrit. Kowe. Sing setengah rit ditibake ning Karang Kadempel, setengah rit kaya omahmu. Nggo ngapa? Guru ki kowe. Ya karaku kok sia-sia ki ngapa to, Gang ora? Aku iri karo kowe. Heeh, ya wis ben bejane dhewe-dhewe kok. Jantenan kowe iki. Ngene kat suwe-suwe wis ben ora apa-apa. Ha iya. Semono gareng iki. Wah, remuk awake karemu. Ya wis ben wau iki senengane ngopo to. Heeh. Kowe arep dikai jaket rek karo sapa? Karo bakule kulit. Oh, ning ora ana ukurane, jaket kok ukuran U. Apa kok jaket kok ukuran U? Paling cilik kuwi. Ha iya. Terus kersane Bapak, aku tak ngandhake syarat-syarate marang anak-anakku kabeh. Nek kira-kira aku ngandhake syarate kowe iso mujuti apa ora? Kersane siji. Aku kepengin Karang Kadempel kene iki ora ketamung sedhela, tetunggon kembang cangkok
Wijaya Mulya. Waduh, Sinuwun Ndarawati sing kagungan. Iya. Anakku telu sing saguh rana sapa? Waduh, aku nek tekan lunga dadu ki awakku dadaku sesek Pak. Petro piye Petro? Sikilku ki lagi wae mari asam urat. Aku nek tekan kono ya ora tekan, Pak. Bagong apa? Aku ki meh gejala bisu ya, Pak. Gejala bisu kok iso omong iki gejala bisu ki penyakit piye aku tak takon karo kowe. Rumangsaku ora omongane kok sarwa. Siji Sekar Wijaya Kesuma, loro ya kuwi Pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Nggih. Angka 3 ya kuwi pusaka kang loro cacahe. Nenggala karo Walugara. 3 pusaka utawa 4 cacahe kuwi anu gawanen supaya prapta ning Karang Kadempel lenggah sawetara ning Karang Kadempel. Nek 3 kuwi iso rawuh ning Karang Kadempel, pambangunan desa iki bakal rancak Nalagaring. Tak kira kawula Karang Kadempel tole ndara ndaramu lancur-lancur Pandhawa. Padha rawuh tekan kene Nalagaring. Waduh. Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Abimanyu, Ndara Karukaca, Ndara Antarjatra padha rawuh mrene. Wagong lho. Ki lho rasa tresnani ndara-ndara karo bapak. Ndara Wisanggeni, Ndara Antarja, Ndara Karukaca, Ndara Abimanyu, Ndara Antarja tekan kene. Ketuane mesti ngarep dhewe ya, Tru. Cilik ning gleleng. Ha iya. Ha sing mburi dhewe kae wedi kabeh karo ngarep kowe nggih. Kakang Antasena, Kakang Karukaca, Kakang Antarja, Kakang Abimanyu, ayo melu aku. Yo grutu grono nyolongi pelem. Nyolongi pelem dengkul matos kuwi ora. Krungu kok. Krungu ora apa-apa. Wilujeng Den, Siwa Semar slamet tekaku. Bektiku katur ya, Wa. Nggih, kula tampi. Aku ngaturke bektiku katur ya, Kek. Nggih, kula tampi. Siwa Semar aku ngaturke bekti. Nggih, Ndara Gatotkaca kula tampi. Siwa Semar aku ngaturke bekti. Ndara Abimanyu kula tampi. Siwa Ismaya aku ngaturke bekti. Ndara Antarja kula tampi. Nalagaring slamet. Mangaitunipun Ndara Wilujeng. Slamet kele, tekle. Piye rek? Jane ora trima atiku aning bose. Ha iya. Wis ora apa-apa. Wilujeng Ndara Antasena, bekti kula kunjuk. Ya. Tak tampa rek. Garing padha slamet. Pangestunipun Ndara Karukaca, nula garing padha slamet. Pangestunipun Ndara Abimanyu Wilujeng, nula garing padha slamet. Padha kok plada. Padha slamet. Pangestunipun Wilujeng, bekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Ndara Wisanggeni bekti kula nggih Den. Petro tak tampa pangestuku Tambanana ya Petro nggih. Ndara Antasena ya terus tak tampa pangestuku Tambanana nggih. Ndara Karukaca ya Petro pangestuku Tambanana nggih. Ndara Abimanyu ya Petro pangestuku Tambanana. Ndara Antarja ya Petro pangestuku Tambanana. Geni kowe Gong. Ndara kula idem. Lho. Kok ming idem kakean cangkem terus. Eman-eman sing nggo nyambut gawe terus e. Gawe iki rumah tamu swara kok dieman-eman. Ndara Wisanggeni, Ndara Antarja, Ndara Gatotkaca, Ndara Antasena, Ndara Abimanyu. Bekti kula kanca nggih, Den. Nggih, kula tampa. Wis. Ngawur ora. Pripun enten napa? Napa diutus Kang Rama? Napa enten wigati Siwa Semar? Aku mung bakal nyatakake impen sing tak lakoni, Wa. Sampeyan ngimpi napa? Lho, sampeyan ngimpi napa, Ndra? Sampeyan ngimpi napa, Ndra? Dek kapan Den ngimpi? Mengko gek bareng kali kula. Kowe ngimpi apa? Isin ae, Ndra. Ngerti-ngerti ngelilir ya aku iki. Ora usah sok modo-modo ora. Ngimpi ora. Kakang Semar, mula aku nganti kadang-kadangku Kakang Antasena, Kakang Karukaca, Kakang Antarja karo Kakang Abimanyu prapta ning Karang Kadempel, sayekti mung bakal njumbuhake impen sing tak lakoni, Wa. Ha nggih, sampeyan iku ngimpi napa? Wong sing jenenge impen iku ora kudu kelakon lan ora kudu kababar dadi kasunyatan. Ora kanthi kanyono-nyono. Siwana Yantaka lenggah ana ing pendhapa padukuhan
nanging gumebyar cahyane kaya mangku Sanghyang Rembulan wa. Weh. Piye kowe? Semar mangku Dek Wulan. Bagong nek ora krungu kupinge digebek sik kono. Apa piye maksude? Mangku Sanghyang Rembulan. Wah, krunguku kok mangku Dek Wulan. Yang kowe. Wah. Langsung pemburu aku. Iya yang rembulan kok Dek Wulan ora. Mongko bareng tak caketi para putra kena dayaning Sanghyang Rembulan wekasan salirane Kakang Antasena, Kakang Garwaca, Kakang Antarja, Kakang Abimanyu melu mawa cahya Siwa. Iki werdine apa? Mula banjur tumune aku sowan ora ing Randu Kumbala nglumpukke kadang-kadangku pring gondani jangkar bumi lan Tanjung Anom ing wigati bakal tak irit sowan ngersaning Siwanayantaka. Lan apa ta wigatine? Yen to pancen Siwanayantaka kuwi duwe gegayuhan, yen to pancen Siwanayantaka kuwi duwe kekarepan, anak-anak Pandhawa ora bakal mangku asta wisuh lumuh ngentasi perkara. Mesti aku bakal sak biantu karo Siwanayantaka wae. Wah. Pancen bocah siji iki kena disebut wiji sejati ya iki, Petro. Lah nggih. Aku lagi rasan-rasan. Lah kok dadi wis padha priksa. Lho. Siwanayantaka grenengan kaya ngono kuwi tegese Siwanayantaka bakal duwe karep. Kula niku rak mung kepengin bangun desa. Kula niku mung kepengin bangun desa ning syarate miturut wangsit sing kula tampa rada abot. Monggo anak-anak kula kongkon do ora sagu. Lho, Nala Gareng Petruk Bagong ora gelem dikongkon, mboten purun. Anak model apa kuwi aku tak takon. Ing ngatasé dikongkon karo bapakne kok ora mangkat kuwi. Lah nek cara aku rasa anak-anak wae pateni wae ngopo? Waduh. Modar iki, Tru. Ha wong aku ya urung muni ora sagu kok Pak Ming aku ngandhake nek sikil kuwi barasa murat. Nyatane do duwe alasan dhewe-dhewe. Bapak arep kongkon aku nang ndi, Pak? Sendika dawuh, Pak. Lho. Ming aku sing sendika ta, Pak? Ora. Oh, asem. Nek aku mbak Semar karo aku tak plotroke kathoke aja gong. Ora kembang karo bapak arep diplotroke kathoke. Taboki bokonge mangkel aku. Ceplek-ceplek ngono kae. Lah ngajar. Mula yen pancen syarate kuwi aku entuk dikeparengake ngerti, mengko aja anak-anakmu nyeng budal golek syarat. Wo, aku ingin golek syarate supaya kalaksanan pambangunaning desa Siwanayantaka. Lha niku ya gumun. Lah nek syarate kok dadak siji Sekar Wijaya Kesuma, loro Pustaka James Klimasada, telu Pusaka Mandura, loro cacahe Kyai Nenggala, Kyai Arugara. Kakang Antasena, piye? Piye Kakang? Adidum, rasa kuwatir. Aku karo kowe ning Ndarawati. Mengko nek Siwa Kresna ora maringake, sapa wah aji are kabeh. Ora kasar kaya ngono kuwi, lha Witena. Mungsumu nek wani karo wong Ndarawati, Aman Setyaki lho. Aku ki ra wedi rumah cilik. Aku ki ra wedi, aku sapa-sapa ki ra wedi kok. Aku ora wedine karo wong sing sok nganggo training abang. Rungokno, Tru. Tru, rungake. Wah, metenteng juan ora. Kowe lagi ngerti nek Ndara Antasena iki medine karo Suwanto. Agamanmu ya apa? Weh, untukku wis ra ono kabeh. Tak mut. Mesti risi. Kuwi. Mengko didum. Lah terus sing ning Ngamarta kuwi dia pasrahke karo anak-anak sing ditresnani karo para pundhen Pandhawa. Sapa? Kakang Garwaca karo Abimanyu. Oh, Kakang Garwaca karo Kakang Abimanyu. Oh, iki rak anak emas. Wanggri suwan negara Ngamarta. Ngono. Pandhawa lilih kabeh. Weh lah cocok. Lah terus sing ning Mandura, Kakang Antarja. Ora ana kancane, ben dikancani Bagong. Kula mboten iso niku. Lah ngopo? Nek awake rada meriang Gong, ming ning Mandura kok. Weh, Mandura iki gawat Baladewa Tru. Nek nganti kok sowan mrana ajeng nyuwun ngambil Nenggala kali Alugara. Kepiye? Matane ra mrek.
nenggala disine dugang cangkemmu modar ora kowe wae kono sing melu aku lho sik asikilku asam urat kok gareng wae lho iki tangane tekle miprapne kira sikile becik kon tekan Mendraya manarmu piye to nganu mawon kula usul Ndara Antarja piyambak mawon Den kendel lho nika tenan luwane ndi dhewe wani nggih Den nggih ya saura-urane ana kanca monggo kanca sing tak cocoki ming kowe Bagong waduh wis ngrekos iki wis ngerti aku ora melu wayangan acarane ngene iki ya ora melu wayangan ya ditakokke wong kowe iki termasuk favorit e hah termasuk favorit nggo ngilangi lumut kae kaporit favorit ngono lho ha iya wis rasa disilaki kudu saguh lah nek ngoten kula mung kari manut mawon Ndara ngene Nala Gareng dalem Pak sawise putra-putra Pandhawa iki kok kasepuhan sing rawuh lho sapa iki sapa ya terus aku ora ketutupan bokonge Semar Begawan Durna kasepuhan Gong kasepuhan mayit lho mayit dengkulmu Begawan Durna Patih Sengkuni mau ketoke melu mlebu bareng weruh anak-anak Pandhawa komplit nang kene kok njur nglesot metu meneh sajae gila sajae ayo wong ki nang ngres tumindak eleke mesti weruh kanan iki mesti wedi sik Tru wis ben dibagekke karo bapak bagekno Pak rawuhe Begawan Durna nek ana apa-apa iki mumpung ana putra-putra Pandhawa mesti ora bakal wani tumindak piye-piye penemban wilujeng gandhak bleguduk suaru gembol sumorante ya Semar slamet tek aku pangestuku Tampanono ya Semar kula pundi nggo jimat penemban Durna bekti kula kunjuk Nala Gareng tak tampa pangestuku Tampanono lho nggih sanget anggen kawula murid dadosaken jimat bekti kula penemban oh iya Petro tak tampa pangestuku Tampanono ya Petro nggih wilujeng bekti kula penemban oh iya Bagong pangestuku Tampanono ya Bagong ngene nggih sanget anggen kawula kok mboten nitih kuda hus ora tau numpak jaran oh nggih ampun ngapunten lho ming nyuwun prisa kowe takon ning sengkring ning ati nggih nyuwun ngapunten karang ya ming takon kok Eyang Durna wilujeng wis anggene slamet tek aku wis anggene bektiku katur ya Eyang iya tak tampa cah bagus Eyang Durna slamet rawuh Eyang lho iki Antasena heeh slamet Antasena pangestuku Tampanono Eyang penemban bekti kula kunjuk iki kaya suarane Abimanyu kasinggihan mekaten bekti anu pangestuku Tampanono ya Abimanyu kula pundi nggo jimat Eyang bekti kula kunjuk Eyang iki kaya suarane Gatotkaca Radyora Permana mlebu ning padukan Karang Kadempel inggih ingkang wayah ing pringgondani pangestuku Tampanono Gatotkaca Eyang bekti kula kunjuk lho iki kaya suarane Antarja inggih pangestuku Tampanono Kanjeng Eyang bekti kula kunjuk iki kaya suarane Irawan inggih dasar kepara nyata pangestuku Tampanono Irawan inggih Kanjeng Eyang bekti kula kunjuk iki kaya suarane Janaka inggih bekti kula kunjuk Kanjeng Eyang tak tampa Janaka pangestuku Tampanono wah oh cangkeme Bagong senengane bebeda kok Gong seneng ya aku ayo pendhita gleleng ning mripate lamur dadi ora nek dienggo dolanan ki iso wong ora ana Janaka kok ya apa iki kaya Gatotkaca kaya Antarja berarti wis lamur ta Tru ya mulane kae apa kacamatane digandulke ning dodoke apa dinai rantai nah engko nek ora permana sapa-sapa terus dipasang penemban enten apa rawuh wonten ing Karang Kadempel iki ngene ya Semar prantaku ning Karang Kadempel kuwi sepisan tilik marang kayuwananing kulawargamu lan anak-anakmu kabeh para Panakawan dene ndungak Angkalara praptaku iki ora saka karepku dhewe nanging aku diutus dening anak Prabu Duryudana lan kacarita anak Prabu Duryudana kuwi ngimpi Semar nyumpena pancen kepara nyata lah sumpernanipun babakan menapa nalika semana anak Prabu Duryudana paring dawuh kalawan aku yen to 7 dina kepungkur mau ngimpi ketemu karo kowe jroning pangumpen nalika semana gumebyar cahyamu mawa teja mongko nalika kowe lungguh katon banget yen to kowe nembe mangku Sang Hyang Rembulan nalika semana kowe paring dawuh kalawan anak Prabu Duryudana sinuwun
Monggo kula aturi ngasta. Rembulan menika Sang Hyang Candra menika wonten negari Ngastina. Menika dados sarana tentrem, ayem, rukun lan saya nginggahaken derajat pangantipun sinuwun Prabu Duryudana gregah wungu saka nindra anak Prabu Ngastina. Tumune dawuh karo aku supaya sowan ning Karang Kadempel ingkang wigati Semar. Ora ana kejaba mung dina samengko aku kadhawuhan supaya mboyong marang kowe nang Negara Ngastina lan kowe kudu iso njlentrehake apa ingkang diparingake marang Prabu Duryudana, apa ingkang mbok caosake marang Ratu Ngastina. Merga tembunge jroning impen mau yen sinuwun Prabu bisa mboyong ya kuwi pewujudan ingkang mawa cahya ingkang mapan ning pepangkonmu mau bakal saya kuncara negara Ngastina. Wis kuwi wae sing bakal dadi aturku marang kowe. Yen kowe saguh ayo mangkat, ning yen kowe ora saguh sebabe apa? Marang kowe matura. Lah kok kabeh do ngimpi aku ki ngopo? Dadi lakone, Pak. Semar bangun desa. Ha iya. Wis diwangsuli wae. Bapak kersane piye? Nek kersa ya mangkat. Nek ora kersa omong karo Begawan Durna kuwi. Ora gelem rono, no. Alasane apa? Amboyenmu kumat apa piye? Bapak ya amboyen. Nek lungguh dadak masangi krikil. Dipas-paske. Ngomong, Pak. Ha engko nek Begawan Durna nesu perkara aku ora gelem ning Ngastina. Lho. Ha iki ana nom-noman pendhawa iki nggo ngapa? Ten pendanang iki. Gus. Kuwi kok karo bendarane kok. Ndara Antasena ana, Ndara Gatotkaca ana, Ndara Antarja ana. Naming kon Jatasi Durna sago nggih, Den? Hah? Sing tetek ta. Rasa ora ndirasa kepenak. Sago ta Ndara Antasena? Ya nek Eyang Durna salah tur ora kena dikandhani, nek tumrap aku hukume Antasena ki sapa sing salah tur ngeyel, wajibe dijotosi. Kosek. Perkara iki aku ora bakal ngeyel. Perkara iki aku ora bakal mel, ning aku mung kepengin ngerti Semar kuwi gelem sowan ning Ngastina apa ora? Nek gelem ayo tak boyong, nek ora sebabe apa? Ming kuwi aku ora bakal ngeyel. Nuwun sewu. Kula niki lagi arep duwe gawe. Loh, ngapa? Mecah sirahe Bagong apa piye? Bagong. Arep dipecah sirahmu. Wah, pecahe sik to. Iya. Ora ngawur nino. Sang arep kok orang apa-apa diwarai. Wah, geceke sirahe. Urung ana masalah kok. Gawe masalah, Pak? Oh iya. Kok bapak kok ya manut ki piye iki? Kok ya oh iya. Sing ngomong sapa iki mau? Bagong. Weh, tak kira Ndara Wisanggeni. Ah, beda. Wisanggeni cilik kok. Aku gedhe kok. Beda no. Nek aku gedhe nek ditemesok tambah gedhe kok. Nuwun sewu, kula niku nedeng gadah damel. Loh, kowe duwe gawe apa? Kula kepengin bangun desa. Mula nem-neman Pandhawa sami rawuh wonten mriki, lancur-lancur Pandhawa sami rawuh wonten ing papan mriki, mergi kula kepengin bangun desa. Mujudake desa ingkang kebak karukunan, kabagyan, katentreman lan nampi berkahing Wang Mahanasa. Mongko syarate nggih pinten-pinten syarat sing kula ajeng kula gayuh. Nek nganti desa niki kula tinggal, napa sing kula jangka ora bakal kasembatan. Semar, pripun? Kowe iki tekan Ngastina ming sedhela, ngono? Tekan Ngastina ming sedhela, ming matur ngesanipun anak Prabu Duryudana. Sinuwun kawontenanipun kados mekaten, menika wujudipun mekaten, menika wujudipun kados mekaten lan naminipun mekaten. Mergi menapa panjenengan ngimpi ing mekaten menika jalaran tegesipun artosipun mekaten. Meng kowe cukup menawa wis rampung, kowe njaluk bayar pira? Nggon ngomong kowe njaluk bayar pira? Dijoli duit pira kaya apa? Aja meng yutan, yen perlu miliar. Aja meng miliar, yen perlu triliun. Kowe kok bakal diparingi dening anak Prabu Duryudana. Nek kowe nampa duit saka negara Ngastina, uripmu ora kaya ngene iki, iso nggo bangun pendopo, iso nggo bangun teras, kowe iso tuku kendaraan. Manganmu sependina ora ming sego jagung ning beras raja lele, nek kurang enak ya raja kutuk. Kowe kok iso nglakon kabeh tak kandhani, iso nglakon kabeh Paton. Kowe gelem tedhak nang negara Ngastina, kowe gelem sowan nang negara Ngastina. Nanging nek kowe ora gelem sowan nang negara Ngastina, Semar, ora jeneng aku ngancam lho.
Ora jeneng aku ngancam. Ning apa kelakon aku rudo peksa karo kowe? Nuwun sewu. Napa sampean mboten menggalih? Enten riki kathah lancur-lancur Pandhawa sing saguh mbelani kalian Semar. Oh, kowe ngendelke bocah-bocah iki. Kowe ngendelke nom-noman iki. Kowe ora melek apa Semar? Iki meng putu-putuku, Selagine bapak-bapakne wae do wedi karo aku, do gira karo Bagawan Durna. Lah aku meng tok gegiro karo putu-putuku dhewe, karo anak-anak Pandhawa. Apa mbak aku menak kowe sono anak Pandhawa iki aku wedi karo kowe? Oh, aku ora bakal gila karo kowe Semar. Nek kowe ora gelem, kowe tak rudha paripeksa Nayantaka. Hei. Arep metenteng ya, Pak. Ayo metenteng tunguk ngisor, tunguk dhuwur metenteng keleke pasrai. Wis tak semprot. Nandana. Loh, iki Bakong. Arep apa kowe? Sampeyan mau ngendika pripun? Semar nek tekan negara Ngastina ajeng manggahi pinten miliar? Pinten triliun? Sampeyan tahu wae Semar niku mata duwiten. Sampeyan tahu ngerti lho, Semar niku teng pundi-pundi njaluk bayar? Mboten. Semar niku ndongani sajan wae digawe dit ra gelem. Semar niku mimpin genduran wae disangoni ora gelem. Apike Semar teng mriki niki lho. Nek perkara negeske impen tok Semar terus njaluk duit miliar, duit triliun. Niku anggepe bapak kula niku mata duwiten wae piye? Heeh. Nek bapak kula niku duweni penemu duweni jati diri ora gelem rawuh teng negara Ngastina niku sebabe bapak niku duwe gegayuhan inggih menika mbangun desa monggo syarate angel syarate kudu digayo nek bapak ninggalke desane teng negara Ngastina tegese bapak niku mementingkan diri sendiri tapi tidak mau tahu tentang keadaan orang banyak. Wah, Edian Bagong kata-katane apik meneng sik Antasena. Wah, Pak Totok ndasmu lho kowe. Weh, lali aku tak kira kowe bolone Durna. Ana mburine Durna e. Nun ngapunten niki lagi serius sampun dikisro omongan kula. Lho, terus sampean kok dadi nek pancen kowe ora gelem tak boyong marang negara Ngastina, kowe tak rudha paripeksa. Bapak ngendika, napa sampean mboten wedi niki enten lancur-lancur Pandhawa. Anak-anak Pandhawa. Selagine bapakne anak-anak Pandhawa wedi karo aku apa meneh bayi-bayi putu-putuku anak-anak Pandhawa aku ora wedi. Nun sewu lho mulutmu harimaumu kowe nek omong nganggo dipikir ngoten nek ngendika nganggo dipikir aja waton ngendika sak penake dhewe nek sampean ngendika sak penake dhewe ngrekoso urip sampean teng Karang Kadempel terus kowe arep ngapa? Kula mewakili bapak mboten ajeng tindak teng negara Ngastina. Lho, piye? Tegese kowe wani karo Bagawan Durna. Lho, piye ta cah iki? Posisi ngene iki mboten ateges kula wedi. Kula wani sekecap padha sekecap karo sampeyan niku merga kula wani penembar. Ora kok kula perkara wedi. Kowe wani merga kene ana anak-anak Pandhawa. Lho, mbok kan do bali. Ijen padha ijen karo sampeyan. Nganti sampeyan iso menang karo aku megul karo wis 20 taun. Gong. Kuwi rapisan rapindo mesti gawe masalah kaya ngono. Gong. Wah apa itu? Mbok wis kemundur kuwi perkarane bapak kok. Santai wae to. Kowe goblok kok goblok piye? Ha iki nek ora digawe masalah terus piye mengko bar limbukan bubar. Nganggo utek ngomong kok. Kene iki ya karo mikir padake. Terus kok bar rimbukan kilang-kilang arep ngopo iki? Wah, tenan dijaluk nes dite. Ha iya. Iku mula digawe masalah Durna ora wani tak gawe supaya wani. Ben mengko ana terusane. Konjur padake ora kok ganggong-ganggong. Lha nek ngono kowe wani karo Bagawan Durna, sing tak wedeni apamu? Bagong, gandeng aku tak gembengok wis ceng-cengan. Mulai iki ayo pada didadekake. Ayo metu Jawa. Ora bakal wedi arek. Ayo. Ana tetembungan jagung bakarane. Endi? Lho kok endi? Ana, Pak. Sak ngerti ku meng sate kambing.
Wah, wis cilaka tenan. Kok cilaka piye? Durna wani. Ayo tandangi. Kowe wis wani nantang Begawan Durna kuwi ana tembungan jagung bakarane tanggung perkarane. Saya aku tak takon karo Ndara Wisanggeni. Kowe arep takon apa, Bagong? Sampeyan mau rawuh mriki nak pun sendika mbelani bapak to? Bantu karo bapakmu ora mbelani. Lah saiki nek pancen bantu niku sampean kudu sago ngundurke Kurawa. Kusik aku mbantu le bangun lho, ora ana mbantu perkara liyane. Biar ora. Nek Siwa Semar bangun desa aku mbantu, nek perkara liyane kon ngundurke Kurawa kuwi aku ora ana perkara pepundhenku Kurawa. Ya ora masalah wong aku ora tau weruh kowe perang kok. Kowe kisane meng modal lambe. Ya maju kaya inspektur rasane. Ndarantasena apa, Gong? Sampeyan bantu kali Semar to? Bantu mesti. Nek bantu mbok tulung Kurawa diundurke. Aku yo ming bantu ling bangun desa ora perkara kok tekan kene ora niat gelut. Aku usirku ndelok jagat iki supaya tentrem, ayem ora ana regejegan. Terus fungsine kula nantang Durna niku mau. Lho, sing nantang sapa? Kula. Kok sing temandang aku. Nek wani nantang wani nandangi. Ya, ora masalah. Oke. Kita wis do pidak jempol iki kita. Ndara Gatot Kaca. Nggih. Saman nate kemutan mboten perkara apa? Biyen jaman sampean dijedi teng Kawah Candra Dimuka? Iya. Niku asline sing ngetutke meng kula. Petruk ora wani tekan kawah, Gareng ora wani tekan kawah. Napa meneh Semar nek kena panas leleh. Sing tekan pinggiring kawah ngenteni Ndara Gatot Kaca jedul saka kawah niku meng kula. Apa mbiyen aku akon? Nggih mboten. Ora kewajibanmu to? Nggih. Terus kula tak takon, kewajiban sampean napa? Aku dadi satriyaning praja. Satriyaning praja kewajibane ngayomi para kawula negara Ngamarta. Karang Kadempel niku ke bawah keperintah negari pundi? Ngamarta. Karang Kadempel lajeng diserang para Kurawa. Sampeyan pripun sebagai satriya? Mestine aku ngayomi. Mestine kudu ngoten. Iya. Kurawa kudu mundur tekan negara Astina. Iya. Dadi kewajibane sapa? Sing ning Karang Kadempel sapa? Kula kali Bapak kali Petruk kali Gareng. Terus nek kowe masrahke perkara kabeh marang Gatot Kaca, apa rampung perkara negara? Aku ngrampungi perkara negara Ngamarta durung rampung-rampung wae perkara Karang Kadempel. Sing gedhe pangapuramu rampung ana dhewe. Diar. Dongaku kabul. Kowe ndonga apa, Truk? Asem e. Ndara Antarja? Nggih. Sampeyan nggih mboten purung nabi kula. Ora terus terang bae ora. Wah iki kok bloko banget iki. Iya Bagong awakku kesel tenan Bagong. Nggih Bagong. Ndara Abimanyu sayangku cintaku. Ndara Abimanyu. Opo Bagong? Sampeyan tresno kali kula to? Tresno. Mbok kula dibantu. Bantu apa? Sak gedagan iki aku mengiso mbantu 150 bab. Kok tekan dhuwit to iki? Kula niku nantang para sata Kurawa. Sing gedhe pangapuramu Bagong aku ra iso piye-piye. Kadang-kadang kudu ora mbelani, nek aku mbelani mesti aku dijutak, ora dijak dolan, ora dijak lunga. Oke. Iya. Dua kaya ngono ya. Bengi iki ora ana sing mbantu karo Bagong, Pak. Gandeng aku wis kadung nantang Durna. Isen aku mundur, Pak. Terus aku njaluk pamit ya, Pak. Arep nendi? Metuke Kurawa, alakonane dhewe, wak ladenane dhewe, tak tandhane dhewe, Pak. Kok njewewek cangkeme? Ora ngematke ya cangkemku iki sariawan. Oh. Nek ngomong seroloro ae, Pak. Mau jawab apa ya, Pak? Ya, sing ati-ati. Nek kowe mati kowe dadi kusuma bangsa. Matimu bakal dipendhem ning taman makam pahlawan. Anjuk batine apa? Mati ora iso urip meneh kok.
Ya Pak, nyuwun pamit yo. Ya sing ati-ati. Petro, kowe tega tenan karo aku? Aku lagi males kok. Lakonono dhewe. Nah aku mati lho, Tru. Ya mati awakmu dhewe kok aku bingung. Aku senengane glelekmu ora jamak-jamak. Nek ketanggur kene iki men tok rasake dhewe. Rek, apa? Nah aku mati, aku ora nyaur utangmu, ora nyaur apa-apa tak ikhlaske, Gong. Edan. Aku ngimpi apa to ya bengi iki? Oh dadi kaya ngene kane, Pak, nyuwun pamit. Begawan Dana Kurawa iki Raden Minajingga. Eneng sago ngendarat karo Esa Kurawa menyang dhewe. Kok tekan kene? Aku liwat mburi omah ya, Pak. Aku bareng tekan ngarepan kok rasane tratapan keweden. Terus menggok liwat mburi omah. Mulane pitike do bubar kabeh. Lagi do angrem. Kok marai bubarke pitik. Tru, mbok orane to, Tru. Aku bantunen. Gong, ngapa kowe ngejak omong aku? Ora sayang karo aku abdimu ora tok belani kowe. Ora usah kuwatir, sing maju aku. Tenane. Tenan. Asli? Asli. Ming dhewe. Karo Kakang Garukaca, ya Kang? Iya. Karo Kakang Antarja, ya Kang? Oh, Dimas. Karo Abimanyu. Ya nyu ya. Inggih, Kakang Mas. Aseme do mbeda aku. Tak plotroke kathaku, aja. Mundur ngono. Mangkel aku wis tratapan lho. Mangkel aku nek carane ngono, gsone gak aku nek lakon Semar Bangun Desa. Lho, kok omong apa? Adeg-degan aku. Asem saestu, Den? Iya, tenan. Wah, asem. Iki mbantu ora? Ah, mestine aku mbantu. Wong Kakang Antasena kali omong kaya ngono kuwi takon. Wah! Ih, kowe waduh. Kok tak pecah ndasmu lho kowe. Kok dugang barang gemes aku. Angseng tenan. Pun jengkelit barang ora. Saking senengku. Gak metu njaba enggak. Sampeyan metu njaba metu ndero. Ya ayo nek ngono metu njaba karo aku. Oh, bulane do seneng metu njaba ora masalah. Wah tak totoki ndase Bagong omongane. Kowe ngapa? Kowe iki nek ngene iki asosiasimu sing elek, pikiranmu sing jorok, goblok kowe. Ora iso mencerna kata-kata kowe. Oh, petok. Kowe jenes, aku sengit karo kowe kok koyo wong-wong kaya kowe pikirane elek kaya ngene. Delok limboke terus pikirane elek kae porno kae, susune mencetot ngono kae. Kowe sing basa iki pikirane sing nonton. Wong kuwi keindahan kok. Ora, kowe menungsa kaya ngono wis sengit aku. Nggih, Den nggih? Iya. Kamu tuh gak? Iya. Ndara Bimanyu? Iya, Bagong aja kuwatir tak belani. Ndara Garukaca? Iya, Bagong aja kuwatir tak belani. Ndara Antarja? Iya, Bagong aja kuwatir tak belani. Ndara Wisanggeni? Iya, wis ayo mangkat dina iki. Kakang Antasena, Kakang Garukaca, Kakang Antarja mesake Bagong. Ayo padha dibantu. Nek kira-kira mengko kowe kalah karo Kurawa, ya wis ben ditandangi Bagong. Iki omong apa menah? Macem-macem ora ya nganti rampung. Iya, nganti rampung ya. Ndara wis do metu kowe tengok nang kene. Aku sing ndek kewajiban, Reng. Kewajiban apa? Iki kewajiban mikir engko bar perang adegane apa. Oh iya. Ya wis nek ngono ya dipikir sik. Heeh. Aku kok tak ora metu sik ya. Ya men perang sik. Heeh. Ya Pak ya datot kaya Pak. Nang ndi? Manut. Nang sarean ngene ndi? Kowe. Ku tak pecah sirahmu lho kowe. Kowe iki senengane nek ngono ya. Masuk ke dalam simbok wis olah-olah. Iya. Seafood. Iya. Kerang, ora doyan kowe kerang ta, Pak? Ra iso lek ngonceki to kowe? Hah? Ora perkara ra iso lek ngonceki, nggo mamah ki wis ra iso. Cangkeme ganti. Wedhus ora. Kerang ra doyan. Kowe iki disuguh apa-apa ora tau gelem rapi. Seafood ra doyan. Sate kowe ya ora cerdas. Aku ki senengane ndok setengah mateng. Oh ya ngenteni sesuk-esuk.
Ora antil modar lho, Gong. Nah aku sok setengah mateng terus, Pak. Ndok pitikku maksude. Engko tak gaweke ya Pak, gane aku sayang karo kowe. Sayo mlebu iki selak blandang wektune ayo gek. Bojone Bagong iki kon limbukan karo bojone Gareng. Men padha nglipur sanggaring para lenggah. Sangu gendeng apa, Pak? Sak karepmu sing gampang-gampang wae. Apa, Gong? Jadilan. Lho. Oh, bapak mundur ngejaluk jadilan ora. Santi mulya kesenane bapak ya. Men kabeh warga padha sesanti kamulya-mulya iki ya rukun ya tentrem ya ayem ya manunggal. Ha ta, Pak? Wis gek dunekke dibukani bonang. Tilule demlong kuwi gugur gunung. Kuwi senengane obo pelok linyawara pelok barang sampe nake dhewe ra. Ya mangga dados. Padhe Kurawa arep mboyong karo ya kuwi kakekne Semar. Aku sing ora ngeparangake lan aku sing ora ngiklasake. Mergo kakekne Semar lagi duwe gegayuhan ya kuwi bakal mbangun desa Karangkadempel. Mula saiki Pakde kundur. Lho, bali piye? Baliku kudu mboyong marang Semar Badranaya. Nek ngono Pakde arep nekat ana wira-wira entas malam-malam bakal tak putung. Ya, wis tak antepi pancen kudu dadi pasulayan. Ning nyun ngapura lho Pakde nek kira-kira anak-anak Pandhawa kurang ajar karo para pepunden Sata Kurawa. Ora sandadak ndirasa ewuh pekewuh. Ayo. Gage bubarno para Sata Kurawa. Nyuwun mangapura nek aku kurang tata krama karo Pakde-pakdeku Kurawa. Mati ya. Cocok tumbak jebol dadamu barak. Yo, yo.
kaca dasar Pranyata. Siwa Kartomarma mboten purun kundur kula ing badhe ngunduraken Kurawa. Wah, lakon pecah dadamu. Monggo diwejajal. Hot mati. Wah. Pecah dadamu. Wah. Wah. Antarja. Piye? Pakdi Durmagati. Cemal tak jaluk. Ora bakal tak wenehake. Kelakon mati dening aku. Ayo. Ngejauh apa tak wujuti. Wah, lah pancen bocah. Kula kena dikandani kanthi becik-becik. Kelakon tiban tanganmu. Tiban tanganku ding di tanganmu. Melocot siram. Oh tibano. Mati ae. Modal ae. Wedan. Tanganku keju-keju Antarja. Modal ae. Aduh. Mundur man. Para putra Pandhawa ingkang jagi dhateng Semar. Menawi kula kaliyan paman tetep badhe maju menika mangke malah kirang-kirang bejanipun wonten kurban. Kula semanggaken. Kese-kese sertayu wonten dawuh. Mungsamu sapa? Antasena man. Weh, lah ora pati ndugaman. Tenan to wis tak bedhene anak-anak Pandhawa mesti melu ngayomi karo Semar. Mundur-mundur. Iya. Kono ngaso kono. Iya. Bejah kula man. Mungsuhmu sapa Kartomarma? Anak kula Pringgondani Gatotkaca. Nyamber ngiwa, nyamber nengen. Sampluki sirah kula kan. Kula semanggaken. Dheweke iso mabur, ora iso mabur, kuli temandang sak pinake dhewe. Sikile nendang ngiwa nengen, nendang nengen, ngiwa nengen, ngiwa nengen. Ha iya, karang ya trampil kok Gatotkaca nggih. Wah, Durmagati perang. pelang man. Temu sapa? Wangsareja. Sapa? Wangsareja. Wangsareja ki Anake welku dol cek balep. Antarja. Wah, Antarja. Kula antem dadane gak apa-apa. Weh. Barang dheweke klidha, kula di anu pidak cikil kula. Apa? Dipidak cikil kula man. Nyet ngonten disikut cangkem kula cuciet. Barang niku dheweke temandang ngece banget, ngece banget. Ngenten iki ming tangan siji ngenten. Kula maju sikut cangkem kula til. Secandak sirah kula jegloke anu dengkul ngene. Deng-gleng-gleng diwalik kayang cengele ding. Kok kaya aku ora iso mbayangi to. Mang mriki. Sampeyan dadi kula dadi Antarja. Kira-kira iso apa kowe mraktekke? Belum apal man. Sampeyan maju, hop ngandani to joloke bludak.
maju mulai sikut cangkeme yes ngenten terus tangane ngenten iki set ngenten iki terus tampani tangan kiri jegluke raine jegluke dengkul blek terus gondono diwalik antil cengele ngenten iki oh ngono to ping pindho oh yes sit ngenten iki wale set ngenten terus diganteni duduk ngenten iki kewan iki mane cilik kok terus dienggo praktek ora sak pinahe dipun cak madya mawon nah iya sapa sing urung maju man kuku kula sing maju man ya maju wani apa kowe wani mung suwe man mung suwe akeh wedan sapa wae Antarja Antasena Gatotkaca sing ketok Abimanyu ya ana karo Panakawan wah lata gugu karepe dhewe arep mungsuh sapa kuku kula niku wong tuwa nenek iso Antasena Antarja Gatotkaca kuku kula dukumba den kok malah montor to kula dukumba ndase anak Pandhawa pira-pira kula pateni kabeh maju kuku kula terus mingke wae tantane ya maju kok ora gelem banter ya terus karena caganim sesekali iki ora bablas pokoknya saentuke korban Gatotkaca ya gelem Antarja ya gelem Antaboga Antasena ya gelem mama mati kabeh dar gugur ketiban pusaka kula tembus gigir prap teng walikan Citraksi sing iso matani Antasena pengumuman Citraksi iso matani Antasena almarhum kena pusakaku pengumuman maman sesengkuni budak mama mangrungake Antasena mati saka tangane Citraksi Assalamualaikum
modar. Ora sembodo karo ling gleleng. Cit. Cit. Piye mau bengak-bengok pengumuman apa ya, Cit? Aku kok ora patek nggatekke. Bajigur. Waduh. Kok lambene ngemu getih kaya ngono? Meman. Sampean bro. Sampean bro. Kuku kula mateng. Maju. Heeh. Nggawa pusaka. Weh. Pusaka tinggalane putu kula. Piye to cah iki? Tinggalane mbahmu. Mbah kula. Heeh. Pusaka kula tumpake teng Gendewa. Pusaka kula embat-embat. Iya. Kula culke kebat kaya kilat. Keset kaya silet. Katet. Cul. Kena dadane Antasena. Oh, Kula joget seneng banget. Nantun jeng. ketoke kendangane ora ngono iki, Mas. Kula wis lali. Ha iya. Nantun pokoke kula seneng banget. Sampeyan kula bengok-bengok Krungu. pengumuman Antasena mati. Kena pusakaku. Terus Bareng kula balik. Niku tangan Antasena codap nyekel gulu kula cek. terus kowe Kula wis njaluk ngapura karo sing kuwasa. lah sebabe Ra urung mati. ha iya. Jojo nganggo jemparing trai kula kan. Jliar. Kula kejek-kejek. Dereng candhane kula jreng dumbulke sabetke sakayake prol. Tiba Teng sound control. oh. Apa? Sound control. Terus teng mriki niku. Oh, ayo mulane rasa aleman. Burung kuwi nek nganti ketemu Panakawan apa ora hancur lebur awakmu. Mula aku iso omong karo kowe ta, aja sak wani karo Antasena. Antasena kuwi wong digdaya. Nek nganti kowe wani, padha karo kowe wani karo malaikat. Nek wani karo Antasena, aku ora iso omong kowe ayo mundur, kok kowe dadak maju, cah goblok. Man ada apa ya, Man? Ana apa kok kaya keweden? Di madhep rene Ngono. terus ke ora Ora wis. Kowe ngawur piye sing tak nggo nyocoki cangkemku apa? ayo panahmu to Lah kuwi salah. Nek kowe arep ngentemi karo aku arep nyocoki panah iki nggo panahmu dhewe ora njaluk panahku. apa panahmu ngeneni karo aku kok Mau kena tenan ora? ora Sedran tok kaya kena. tak kembet Edan ran. Aku iki goblok-gobloke wong. Ame dikempet kok bongae ra jamak-jamak. Walah, kok kaya rumah saku kaya rasane padha e. Sosone nek ngempet ra mendelik-mendelik. Saedan Pak Deku Kurawa iki janjane lucu-lucu lho. Mengko pakartine aku ra seneng, aku seneng pakartine lu tak uripi ning kasatriyan tak nggo hiburan saben dina. Apa padake ngoningon? Paling jajalan ora? Kok metune arep wani po? Lho, lu menggenake. Ora arep wani ngopo wani? Karo to wani demen modar apa? Ayo ta? Wis kono mundur. Mundur. Bali. Pate sengune ora gelem bali jotosi wae tadi. Hah? Piye? Pate sengune ora gelem bali jotosi wae. Iki serius. Aku soalnya dendam. Tak tese wae. Waduh. Guayane kaya cah enom tak tese. Iya, tak balik. Sapa nek ya Kurawa sing kira-kira iso gawe seneng. Iso nggo tombo kesel iki sapa nek? Wis ra ono to. Wah, Antasena. Ora minggat dibancu maneh dadi apa ibarate?
amuk punggung Suratamtahane Rebaya Nirwikara. Tak pasrahke marang Kakek Semar nek nganti anak-anak sing methuke ndak engko malah katriwandan. Kula aturi seminggah Ndara, mang semingkir. Durna kula balekke teng Saka Lima ndak dadi maksiat. Njaluk kesaguhan sing pun manate mangendikake. Sing endi? Sing sampeyan iso ngrawuhake napa dadi syarat srana nggih kula mbangun Karang Kadempel. Yo. Nek pancen ngono aku njaluk pamit, aku tak nganti adhiku Wisanggeni. Sowan Siwa Ndhuwarawati nembung Sekar Cangkuk Wijayamulya. Nggih, menika malah prayogi. Siwa Semar aku nyuwun pamit tak nganti adhiku Abimanyu. Budal sowan marang Praja Ngamarta nyuwun pustaka jamu Semyang Jimat Lima Sada. Siwa Semar aku nyuwun pamit tak budal ning Mandura nyuwun pusaka Kyai Nenggala lan Alugara. Matur nuwun, matur nuwun. Nek pun kelakon mang mlumpuk teng Karang Kadempel, ning nek wonten apa-napane sampean kudu iso gawe cara, aja nganti gawe kapitunane ingkang rama sedayanipun. Ning sing wigati pusaka saged rawuh wonten Karang Kadempel. Njaluk pangestu ya, Kek. Nggih ngatos-atos. Siwa Semar nyuwun pangestu. Nggih, Den. Iya, Siwa Semar nyuwun pangestu. Muga-muga kesenggatan penjangka kula, Ndara. Apa to ing dadi darunane dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan? Apa ana wigati, apa ana perlu saka pepundhenmu Pandhawa ingkang sira aturake kalawan Wakmi Ndhurawati. Sepisan ngaturake bekti katur ya wa. Ya, Wisanggeni tak tampa. Dene ndungkap ing ngangka loro. Patakon negara Ndhurawati sowan kersane Kanjeng Ndhurawati mau sayekti ora kok para Pandhawa ingkang utusan. Nanging aku pancen diutus nanging dudu pepundhen Pandhawa. Ora ana li kejaba mung Siwa Semar Badranaya. Lho, Kakang Semar, iya wa. Lah wigatine apa? Dene Kakang Semar utusan lawan Ratmajaku sakarone marata gage matur ingkang tetela. Ngene ya wa. Nalika semono aku kuwi ngimpi. Jroning pasemenan mau aku weruh Kakang utawa Siwa Semar Badranaya mangku Sang Hyang Candra sumorot cahyane. Nanging ora mblerengi. Wekasan sapa ing cedhak lawan Kyai Semar dadi kedunungan sorot ing mapan ning anggane sapa wae ing cedhak lawan Kakang Semar. Ngono nggih. Iya. Tumuli aku nganti lawan putra-putra Pandhawa sak petara sowan marang Karang Kadempel nanjake marang Kakang Semar Badranaya utawa Siwa Semar. Apa to sababe lan werdine impen mau? Lah kok jemel ndara dasih impen ingkang nak lakoni wa ketitik Siwa Semar Badranaya bakal duwe gawe. Lah dalah. Kakang Semar bakal duwe gawe. Iya wa. Lah duwe gawe apa nggih Wisanggeni? Ora kok duwe gawe tegese pribadining Siwa Nayantaka dhewe nanging Siwa Semar bakal duwe gawe ya kuwi mbangun desa Karang Kadempel. Tumuli aku nglawan para putra sagung sak biyantu kelawan Siwa Badranaya. Jernyatane Siwa Semar gedhe lelabuhane tumraping para putra lan pepundhen Pandhawa. Mula ora ana ilange yen aku kelawan para putra kabeh bebantu marang botripoting Siwa Nayantaka. Ya, Wisanggeni kuwi bagus, kuwi apik lan becik. Wakmi Ndhurawati rumajang. Nanging nalika semono Siwa Nayantaka tumuli paring dawuh bakal kelakon penjangkane ya kuwi nggone bakal mbangun desa Karang Kadempel. Nanging ana syarat srana ingkang kudu dilakoni dening Siwa Nayantaka. Tanana ya kejaba mung Karang Kadempel ora ketang amung tulung kedheping paningal kudu linenggan pusaka Ndhurawati ya kuwi Sekar Wijayamulya. Mula wa gandeng para putra ing pandhegan anakmu Drepsila Geni iki wis sagung bantu marang Siwa Nayantaka. Tumuli aku tinuding mbudidaya sarta matur marang kenjerane Ndhurawati muga kepareng nggalih. Aku nyuwun Sekar Wijaya Kesuma bakal tak boyo marang Karang Kadempel. Mengko yen wis rampung nggone Siwa Nayantaka mbangun desa tak kondurake marang negara Ndhurawati, Siwa Ndhuwarawati, Siwa Prabu Kresna. Tukaya yasine pecoco bang mawinga wengis kumejot patoning latri netra kocak ngondarandir. Wisanggeni ana dawuhmu apa wa? Ya bener.
Kakang Semar kuwi pancen pengayomaning para Pandhawa, Kakang Semar kuwi pancen ingkang ngomong anak-anak Pandhawa. Mula ora jenengane yen to wisanggeni tumuli anyagui dituwongkon dening Kakang Semar supaya nyuwun ngampil pustaka Jamus utawa nyuwun ngampil Sekar Wijaya Kesuma. Nanging kowe kudu eling, Nggih. Semar kuwi namung derajate ngaceplik, Semar kuwi mung Panakawan. Semar kuwi mung batur saumpamane. Lah kok dadi kebangetan nggone ngasorake marang Ratu Ndarawati. Apa dianggep Sekar Wijaya Mulya kuwi wujude pusaka ingkang loro saudon telu saurupan. Tegese dudu pusaka ingkang ampuh. Lah kok dadi ngatasi pengin bangun desa wae dadak nganggo dirawuhi pusaka Ndarawati kuwi Sekar Wijaya Mulya. Monggo Sekar Wijaya Mulya kuwi ora kena pisah lawan Wakming Ndarawati. Mula saiki ya nggih kowe tak utus baliya sowana marang Kakang Semar yen to Sekar Wijaya Mulya ora bakal prapta ning Karang Kadempel. Lan matura babar pisan yen to aku uga ora bakal ngaturake Sekar Wijaya Mulya. Mula kang sangka kuwi sanggeni aja gawe geger mbebutek banyu bening kanan negara Ndarawati. Yen sira kulup Atmajaku isih ngabekti karo wong tuwa, mesti napa kang dadi dawuhing wong tuwamu ing Ndarawati iki, sira anakku ndhelep sila geni, mesti mastuhu dawuhing wong tuwa. Mula kang sangka kuwi sanggeni matura marang Kakang Semar golek srana liyane wae sakliyane Sekar Wijaya Mulya. Yen nganti wani Kakang Semar kuwi nyuwun ngambil Sekar Wijaya Mulya, mongko derajate ora padha karo Ratu Ndarawati. Ateges Kakang Semar kuwi wis madha sarta wis ngasorake marang derajating nata ing Ndarawati. Aku ing ora trima perkara iki wis anggene. Nuwun sewu ya, Dik. Gandeng iki mau wis didumadil sing rembugan wisanggeni ning nek ana dukaning Siwa Ndarawati sing nanggung Antasena. Mula gandeng sampeyan wis paring pangandikan sing akeh-akeh. Aku ngugemi ngendikaning Siwa Ndarawati. Ning nuwun sewu, sithik wae aku tak matur marang panjenengane, muga-muga aturku iki dadi pangolahing penggalih Siwa Ndarawati nggone gelar lan gulung atur Antasena. Antasena karo matur apa? Ngene, Dik. Perkara sampeyan ngonekke Semar ki wong derajate ngaceplik, Semar ki mung wong loro saurudon telu saurupan, mung Panakawan, wong sak jagat wis padha prisa. Ning wong sak jagat ki ya padha ngerti yen to Semar kuwi pamomong agung, tegese Siwanaya Ntaka kae arep derajate ngaceplik nanging kae diwonge Jawantah. Lan aku ngerti Pandhawa bapak-bapakku wong tuaku ki tanpa sumanding kelawan Siwanaya Ntaka tangeh derajate iso munggul, tangeh kanugrahan sing tumanduk marang para Pandhawa kaya ingkang wis dilakoni dina iki. Mula gandeng pangendikane Pak Bli sadhe ngiyas karo Siwanaya Ntaka, aku sing ora trima. Lho, Antasena. Lah kok dadi ngawu gawar ucapmu kowe matur yen to ora trima. Yen kowe ora trima karo Nata Ndarawati, kowe arep ora trima piye? Pakde gelem ngambil mari ngambil Sekar Wijaya Mulya apa ora? Yen aku ora gelem. Tegese Pakde ora tresna karo Siwanaya Ntaka. Aku tresna karo Kakang Semar, ning tak kon mulat karo kahanane. Nek Pakde ora maringake saiki ngene wae. Gandhengaken gunung sing tanpa guna. Nek kira-kira sampeyan tak tontong, tak tantang jotosan piye? Lho, kowe aja edan lho kowe. Aku ki wakmu, aku ora peduli. Mergo aku wis sagu karo Siwanaya Ntaka. Nek nganti aku bali tekan Karang Kadempel ditagih karo kakekne Semar, endi Ndara Antasena, Sekar Wijaya Mulya aku ora iso ngaturake isinku tanpa upama. Mula tinimbang aku isin karo mati iki tumrap Antasena, aku luwung milih mati. Dadi upama aku tak nantang karo sampean aku kalah, aku ora apa-apa. Tekaning pati tak lakoni nggonku labuh karo kakekne Semar. Kuwi la edan iki ora edan, iki tenanan. Lah kok dadi kaya ngono ucapmu? Mola. Yen ngono kok jeneng anak ingkang ora ngabekti karo wong tuwa. Aku ngabekti karo sampean. Nek sampean ngregani karo kakekne Semar. Nek sampean ora ngregani karo kakekne Semar, nggo beda apa aku ngabekti karo Nata Ndarawati. Ingkang dados senopati wonten negari Ndarawati menika kula. Menawi jenengan niku anggere Antasena menika badhe nantang dhateng Sinuwun Prabu Ndarawati, padha karo sampeyan niku wis ngasorke derajate Senopati Ndarawati ingkang paman pun setyaki. Bagus. Wis ngene iki malah dadi geger tak lakoni sisan.
Jiwadawa melu ra? Wah mboten nggih. Pun kula kantun ngaton kemawon melu-melu malang rekoso. Nendi papanipun enten kadedahan Mak Cilik? Medal Jawi kene. Yo tak lakoni namung musuh Mak Cilik. Kowe jenenge kemanen Kang nek kaya ngono kuwi. Lah piye? Lah kok dadi ki malah dadi gegeran ki piye? Paman Setyaki ki pepunden. Lah kok dadi tok tantang metu njaba? Ah jengkel aku kowe iki omongan ora rampung-rampung kok. Aku nek omongan rampung-rampung ki rasane kaya gemes kae lho. Wis ngene iki siji-sijine cara supaya aku iso mboyong Sekar Wijayamulya. Lah iki mengko nek nganti Siwa Ndarawati ki wadul karo bapakmu coba. Werkudara Antasena wani karo aku gawe rusak Ndarawati wani karo pamane Garbaruji. Wah, rasa ditiroke. Wagu nyiroke. Antasena idak upamane ngono piye yo? Ora kriwen dadi grojokan Gogya dadi tangisan to? Lah terus piye aku nang kowe? Kowe meneng wae. Sekar Wijayamulya Kusuma tak colonge jarane. Wis manut aku. Ndarawati bagus. Semono aku Mak Cilik. Aku luwung tekane mati nek aku ora iso mbelani karo Semar. Ngono wae. Wenehke ora Sekar Wijayamulya. Ora mbok wenehke dijajal. Mumpung durung ana critane Setyaki gelut karo Antasena. Men disekseni wong manding. Ayo. Menang endi Setyaki karo Antasena? Kene margane patimu. Tangga tak ayoni. Setyaki aja kaya bocah cilik. Ora ngawur to. Setyaki iki wong tuwa. Inggih. Nanging kula ngreksa dhateng asma panjenengan. Ning kudune ora nuruti marang mubal babaling nepsu kaya ngono. Antasena ya ngono. Lah kowe iki mbelani Semar iki kowe entuk apa to tak takon aku. Lah kok dadi kowe wani karo wakmu Ndarawati? Nganti tok labuh kowe wani karo makmu cilik Garbaruji, kowe entuk apa coba aku tak takon karo kowe? Iki kok nek nganti gegeran, upama Antasena gelut karo Setyaki nek nganti Werkudara ngerti mesti mbelani anake. Kowe engko diajar karo Werkudara, kowe ora mbelani kalian kula. Lah, rak kriwikan dadi grojokan to. Terus aku mungsuh Werkudara. Ayo. Aja coba nek mungsuh Werkudara apa aku kira-kira menang apa piye? Nah, berarti ki ngene iki nek urut-urutane ateges aku sing menang. Ah, mboten saged. Nek ora iso coba apa piye? Monggo. Wis to. Walah kendel kabeh. Lah kok ora iso delekke kaya ngono ki karepe piye? Aku mau carane kaya ngono ki. Loh. Iku ndawuh. Mak glibet ning antariksa kowe ora? Nggih, kula semrep nanging sinten? Wis anggeni lho. Lah wong Sekar Wijayakusuma ki tak lenggahke ning pagedhongan pusaka lah kok bocah kok. Wo lah eling-eling anake Janaka sing gerang senane nyolongi wong wedok. Sing cilik ya pinter nyolong pusaka. Setyaki wonten dawuh tunggune negara. Aku tak weruh kaya ngapa to karepe Semar ki kaya ngopoan kaya ngono. Nggih, Prabu. Sewu kalapatanipun ingkang putra ing Tanjung Anom, kula nyuwun pangapunten. Krana sawetawis wekdal kula mboten sowan wonten Praja ing Amarta. Kula ndherekaken sangganing para kadang ingkang kapandhegan dening kadang kula pun Yayi Wisanggeni sowan dhateng Karang Kadempel. Inggih menika hamba bantu dhateng bot repotipun Siwana Yantaka. Kakang Semar Darbi gawe apa kulup netepi dhateng menapa ing sampun sinasmitakaken dewa tumraping kadang kula pun Yayi Wisanggeni. Bilih Siwana Yantaka wonten salebeting pasumpenan katingal mawa cahya tuwin namangku Sang Hyang Candra. Tumunten Kyai Semar badhe gadhah damel mambangun desa. Namung kemawon wonten syarat srana ingkang kedah linampahan. Apa syarat sranane inggil putraku Tanjung Anom? Mboten sanes kejawi namung ingkang putra Abimanyu dinuta dening Kyai Nayantaka supados nyuwun ngampil pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sadawa. Abimanyu kula wonten paring adhawuh.
Apa kira-kira Kakang Semar mestine ora bakal nambungi babagan pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Yen to pustaka Jamus kelima sada kuwi pusakaning para Pandhawa, kuwi panguripaning kawula sak negara Ngamarta. Monggo ing atase Kakang Semar mung butuh kepengin bangun desa wae lah kok dadak abot temen. Syarat sranane kudu mboyong marang pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Kulup atmajaku bocah bagus. Mula bali marang Karang Kadempel matur marang Kakang Semar. Yen to Pandhawa ora keduga ngaturake pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada, nanging bakal ndak aturake pusaka lamun Kakang Semar bisa ngendikake apa to ing dadi gegayuhane dene dadak mbutuhake pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Kulup nuwun pangapunten Bu. Paripaksa ingkang putra ing mringgondani kemunjatur sawadya Kanjeng Prabu. Monggo kula sampun kebacut prasetya dhateng Siwana Yantaka. Menawi ngantos Gatotkaca mboten kedugi mboyong pustaka Jamus kelima sada. Sak mangke badhe tetel kasatriyan kula dene kula sampun sumpah prasetya parandiri mboten saged linampar. Mrenging saking menika kepareng mboten kepareng kula badhe nyuwun pustaka Jamus kelima sada. Upami mboten dipun parengaken dinten samangke halumung para Pandhawa mboten ngakeni ingkang putra minangka dados putraning para Pandhawa. Nanging menawi paduka maringaken saestu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Milih bobot Semar bangane wong atuamu. Nuwun sewu Kanjeng Rama. Menawi sampun aturaken menika sanyata sampun kula ucapaken mboten namung wonten ing lathi nanging wonten ing ati. Menawi kantos kula mboten sagetaken maturaken pustaka Jamus kelima sada. Badhe wirang bebarang raos ing manah kula luwung baya tekaning pati mutar tenane. Abimanyu anakku cah bagus. Abimanyu anakku, aja banget-banget nggonmu gawe wirang marang wong tuwa. Kanjeng Prabu kuwi sesembahan. Wong atuamu, Koko Prabu Puntadewa kuwi banget. Ndak aji-aji, lah kok dadi wani kowe. Matur ing kaya mengkono padha karo kowe ngorek-orek marang pasuryaning wong gerak. Kula nyuwun mampunten Kanjeng Rama. Menapa paduka Kanjeng Rama supe dhateng labetanipun Kyai Semar ingkang tansah momong dhateng jengandika Kanjeng Rama sarta angulataken dhateng Paduka ngantos sakmangke Paduka jejer minangka dados pelanging jagat lan curing bawana menika mboten merucut kaliyan labetanipun Kyai Semar Badranaya mulang karo gerangan. Mundak dadi rasananing para kamula sak negara Ngamarta. Ingkang padha ora seneng, ingkang padha ora demen kelawan sira lan bapakmu padha keplok-keplok. Mung perkara kaya ngene lho kok dadi nganti gegeran. Nggih, Kanjeng Paman keparingipun pustaka Jamus kelima sada. Nadyan tanpa dingerteni dening Kanjeng Koko Prabu Puntadewa nanging tak pundhut saka ing pagedhongan pusaka bareng paduka gawanen aturna Kyai Semar. Kanjeng Rumulan Kanjeng Paman, aku mengko sing ngurusi wong tamu mbok Gatotkaca. Apa lah kok dadi janur gunung kadingaren. Sirat majakun jangkar bumi sowan ning negara Mandura. Sepinten kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Apa pancen sowanmu diutus karo wong atuamu apa ditutup punden Pandhawa? Apa saka arepe anakku lanang dhewe? Nggih. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Mugi antadosna ing kawuningan sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung dapur dipun utus dening Siwana Yantaka. Lho, Semar Badranaya. Nggih, kasinggihan mekaten. Eneng apa? Nalika semanten kula nderekaken sanggaring para putra Pandhawa ingkang sampun nampi sasmita bilih kinen caket kaliyan Kyai Semar.
Sabab sak mangke wonten madyaning pasumenan Kyai Semar kadidine amangku Sang Hyang Rembulan wekasan raganipun Kyai Semar Mencara mawa cahya tumunten sinten ingkang caket kaliyan Kyai Nayantaka badhe katularan sing inggih menika sorot ingkang mapan wonten angganipun Kyai Semar wekasan tumunten kadang kula pun nyayi wisanggeni ngirit para kadang sedaya prapteng karang kadempel jebul nyatanipun Kyai Semar badhe anggayu utawi badhe ambangun desa namung mugi dados ing kawuningan sedaya ingkang dipun tindakaken Kyai Nayantaka menika boten badhe saged kelampah tuwin boten saged kasembatan menawi boten saking pambiyanipun Padukawa Mandura. Lah terus aku to piye? Padukawa Prabu kedah maringaken ngambil pusaka Mandura. Lho, pusaka Mandura apa? Kyai Nenggala Tuwin Kyai Alugara. Kula suwun ngambil badhe kinarya sarasana pembanguning desa Karang Kadempel Siwa Mandura. Nenggala Alugara kasinggihan mekaten. Antarsa Naka Baginda inggih wonten dawuh. Apa ingkang mbok aturake mau banget nggone ngiyas marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngerti? Jagat gumelar iki ora ana ingkang jejuluk tiyang agung jaba mung Nata Mandura Prabu Baladewa. Selagi ning Nalendra sak pepadaku wae padha ngakoni marang Nalendra ing Mandura. Lah kok dadi ming derajate Semar kok ngiyas marang Nata Mandura. Lah kok ming derajate Semar kok ngilani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Njur saya tak takon karo kowe. Semar iki derajate apa? Ing atase mung kepengin bangun desa wae dadak nganggo syarat srana pusaka. Pusaka Nenggala ki pamunahing satu sekti. Kyai Alugara ki pamunahing satu sekti. Kuwi dudu pusaka baen-baen nanging paring Sang Hyang Bathara Brahma. Duk aku nglakoni tapa ning tengah ngalas. Yen kudune Semar ki nyawang karo jejere. Jejere mung Panakawan, mung loro saudon telu saurupan. Jejere ming batur. Golek syarat srana ya aja dadak nganggo ngasorake marang derajating Nalendra. Yen kaya ngono kuwi tak anggap Semar kuwi ngina karo Nata Mandura. Semar kuwi ngece karo Nata Mandura. Antarja. Raganipun Antarja trimah kula mboten wangsul wonten ing Karang Kadempel menawi paduka mboten maringaken ngambil wujudipun Kyai Nenggala lan Kyai Alugara. Lho. Mekaten sampun dados prasetyaning manah kula. Wah, adal jagat dewa Pandhawa kono kowe arep nyoba karo Baladewa. Yen ngono kowe ora wedi karo Baladewa. Ajrih wae nek wedi bali kula mboten wantun wangsul langkung ajrih kalian Kyai Semar. Menawi ngantos kula dipun dukani dening Kyai Nayantaka sabab sedaya sampun sami nyebat Kyai Semar menika pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap bebasanipun idu dados geni. Menawi ngantos kula dipun sumpahi dening Kyai Semar menawa mboten nalungsa gesang kula. Yen ngono abot Semar mbane Baladewa. Nggih, nyuwun pangapunten paripawasa kedah mekaten. Iblis kowe. Arepsun mula sara karo Antarja sak gelem-geleme. Apa dianggep aku kalah karo sampeyan? Yen pancen sampeyan ora kena dikandhani, sampeyan ora kena dileremake rasane. Ayo. Ajangi jembar legane atiku Antarja ora bakal mundur padhange wani petengane apa meneh. Antarja aku ki menungso nadan aku bocah wingi sore nang kedurungan rasa aku yen dijiwit ngrasake lara yen ditabuk ngrasake lara apa meneh dicempalani dening Wong Prabu. Ayo nek pancen Ratu Mandura ngejak Sulaya karo wong jangkar bumi tak ajangi jembar legane atiku. Wah panusmane jajalan wani karo Nata Mandura jaluk mati cara piye? Koko Prabu. Antarja kuwi kandhane kuwi. O menungsa sing jeneng Antarja kuwi kandhane kuwi. Sing grang ora mulang, bapakne ora mulang unggah-ungguh. Ing atase bayi wingi sore wani karo wong grang. Antarja wonten timbalan, Bu. Lah kok dadi kowe wani karo wakmu Mandura? Nuwun pangapunten. Estunipun kula namung badhe nyuwun ambil senjata Nenggala Hyang Alugara. Kinarya syarat srana Siwa Nayantaka anggenipun mangun desa. Nanging sajaipun Siwa Mandura malah duka yayasinipi kula dipun cempalani kula dipun ajar. Satemah katetangi raosing manah kula. Kula menika nuwun sewu. Dipun lairaken menika wujudipun satriya menawi ngantos kula dipun pala kados mekaten monggo kula mboten wantun doh nyono cerak nyono.
dikira Antarja ki wong cilik getih wedi mati. Koko Prabu? Nggih. Menapa Koko Prabu sampun ndhawahaken asta kan pun Antarja? Ya, pancen tak sengaja. Men bocah iki melek. Takon bali nang Karang Kadamel ora gelem malah nantang karo aku. Lho, kowe nantang Antarja? Mboten, kula mboten nantang. Malah kula kebaing tata krami kula kinten mboten singlar saking unggah-ungguh. Nanging sajaipun Siwa Mandura menika ingkang nuwun sewu mboten saged meper dhateng mubal babaling kanepson mekasan kula dipun ajar. Nuwun sewu, Wong Prabu Ndarawati menawi dados kula dipun dawahi asta utawi dipun jembalani dening Kanjeng Wong Prabu Mandura tartemtu panjenengan Udipati runtik penggalipun. Koko Prabu? Nggih. Saenipun samangke tinimbang perkawis menika mboten rampung, kula nyuwun ngampil Kyai Nenggala kalan Alugara. Lho. Sing dileki jane sapa to? Semar apa kowe? Inggih, kula ugi nyuwunaken ngampil Kyai Semar. Kose to. Lah kok dadi kaya mengkono? Supados kula wonten rencangipun. Lho. Kancane piye? Sekar Wijayamulya uga dipun beto Antasena. Lho lah dikon Antasena nggo apa? Ngendikanipun dipun utus Kyai Semar. Samenika mangke dipun tonton kemawon. Niatipun Kyai Semar menapa? Lah kok nglumpukke pusaka wonten Karang Kadempel. Monggo sak mangke panjenengan kula aturi rawuh wonten ing Karang Kadempel ngaturaken Nenggala kaliyan Alugara. Lho la ila Semar kok dadak nglumpukke pusaka iki karepe nggo ngapa coba? Semar. Ndara Antarja kok dereng ngaturake napa sing pun mangsanggupi. Anggen sampeyan kepengin utawi sagah ngaturaken pusaka. Siwa Semar nyuwun mangapura. Pusaka diasta dening Kanjeng Prabu Mandura. Kose Kakang Semar, aku tak takon. Lah kok dadi werna-werna penjaluke Kakang Kayantaka? Ya kuwi manunggalake pusaka telu. Wijaya Kesuma, Pustaka Jamus Klimasada lan Alugara Kyai Nenggala. Alugarane Kyai Nenggalane dereng ketok. Koko Prabu? Nggih. Alugara Kyai Nenggala dipun dadosaken setunggal mriku. Lho jane arep apa to? Mang dadake siji riyen to? Dadi gatekke. Mbok menawa sedha payu mayang iso dienggo lakone iki apik. Sedikit tapi bermakna. Bermaknane nggo napa ngandel. Niki pancen wis didhawuhi dening pukulun Sang Asih Prana. Oh, piye? Nganggo marsih, pasih kok marsih. Marsih. Kudu dadekke setunggal niki nek cara sakniki kekuatan telu niku dadi siji terus mengko wonten sunar sing munggah wonten langit. Oh piye kaya film modern dah. Kaya Terminator ta, Tru. Kok bayangke ngono kuwi kok bayangke. Oh iya. Pancen syarat niki dadi srana. Inggih menika tumedhaking kanugrahan ingkang nami Wahyu Pamomong. Piye, Tru? Sip ta? Heeh. Duka kang senapa sampeyan napa kula niki mengkari manut keparingi sing gawe jagat. Merga Pandhawa niku pamomonge wonten kalih Sinuwun Ndarawati kalih Semar. Kanthi sarana pikantuk Wahyu Pamomong niki pusaka dipun pendhet piyambak-piyambak ya. Prasmanan. Janowo pusaka digawa. Inggih. Ampuh-ampuh ya, Tru. Kekuatan pusaka kok. Niki dadi syarat lek kula iso mbangun desa merga wis sinampiran pakanan menika dados pamomonging para kawula muga-muga mujudaken desa ingkang gemah ripah lo jinawi ayem tentrem rukun niring sambikala bagas kewarasan tansah sinanding ndara.